Beda. Yuk, tersenang saja teman. Madularas, Makarya Sareng Hanarjaya, Son Gantung Resik Jumbo, Son Sesudomat, Son YouTube Indonesia. Tep kreatif video syuting, lek to. Mas Tasin bete patenono timbang perpisahan. Om Joko Mas Goang, omku sayangku cintaku Goang, tak rewangi samuton. Ya Mas Es, marang kula warga garwolan putra. Ya Mbak Yu. Mas Hanarjaya. Mas Hanarjaya. Mbak Narti. Penak to. Kendikane Pak Eso Sidiman penak to. Pinuk. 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 Nggih. Urip pono kutha gedhe. Oh!
Sugeng dalu Mas Gowang. Mas Gowang sini yo. Mas Gowang ditimbali sini yo. Sing diaturi napa Mas? Nyanyi. Wah, kono sak pola-polane masuk terus. Kowe nyelak nyeluk Gowang iki wis kenal. Halo lah lah lah, kowe kok ketemu Gowang ajur to ya. King niki lek king Mas Eko, Pak. Mas Eko. Nah, dicetake ngoten lho, Mas. Lajeng nggih. Yo. Niki tetep panjenengan napa mboten matuk? Lah, kono ae lah. Oh, injih. Urip pono Tak kumpa perahu
Mas Todak kita bayi. Todak. Apa Mas Bayat? Buah aku ora ngerti. Pokoke manut MC-ne ae lah. Iki Mas Bayat iki yo. Iki jangkung. Legate teng mriku. Daripada aku di pesta. Ina wengi hatiku rasa nipat batai tansah kelingan kepingin nyaman sedih lewai wis kamu tenang cita janji tegak tegak sini ya nanti sini suini aku ngenteni piye le sadi nangis batenku grantes uripku alas kepes nete seluning dadaku khusus Mas Marsono keder pada zaman Om Dodo Melu Joget dulur nang ampunan kangen ngati loro siap asik dan ayu yo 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 mripat bunder karo plera-plera tak takone mesem doyo le sadi barang kenal yo Mbak Hesti bareng kenal jenengi Balupi Hanar Jaya aku banjur ngalamu sok kapan bisa karo kowe ngerasa hatiku nelongso goyong ini rasane wong tresno aku banjur ngalami sokan besoko rasa hatiku nelangsa kayang ini jenis
jen ayu mripat bunder karo plerak mero tak takoni mesem tuju barang kenal jenenge Mbak Esti. Oh,
susah mengkangen seliramu. Kangen rapi semari amung siro tak bisa nambani. Wae kang nutup kula napa panjenengan mas? Tutup dhewe mbak. Tutup dhewe nggih. Nggih. Pasuan rinalan
siap-siap yuk. Thank you.
Liramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Yen aku kangen-kangen karo sliramu, tak elos-elos fotomu neng dompetku. Papa ya getir getir. Tak elus-elus
potong nang dompetku. Ampunan dulur wedok Mbak Yayu Mas Ting wonten dalem supaya datang Mbak Yayu ngejalaran bar pesahan di paksa anar saya madu laras kerja bareng Amar Jaya Son Yudin Laras Mania Amar Jaya Mbak Marti, Mbak Yayu Kemutan irang manis
jeng nyumbang napa niki aturan bojo loro asik sesarengan oh, Mbak Narto Laras Mas Dudut Mas Bapak Sesno dan juga Mas Dodo Mas Ting Mas Nolini Hartono Rini biru lampu ne disco awakku rudek mikir bojo loro bojo sing enom kalo disayang jor sing tuwa bakal ditinggal yo sirahmu medra yo budi turu asik asik Sabino kanggo sapa sing sabino kanggo Pak Putih ye Anar Jaya biru lampu di disco awak kurudek mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang jur sing tuwa bakal ditinggal sirahmu medra bisa turu Anar Jaya asik sapa sing sabina kanggo wong liya matur semen pun sing nunggu ayo joget kene ya sing aja dipopo aja dipopo aja disoso sesuki wowo aja dipopo asyik asik, yuk sawerane yuk. Asaku pengen cerita. Oh iya, asik. Tentang kita berdua. Sawerane dek, asik. Aja di bobo, aja di bobo, asik. Yen kowe lan aku bersatu. Opo iya. Hatiku masih sanjaya
rampung kaji nang dhuwur meja Gusti restui wong tuwa bisa apa asik aja dibobo aja dibobo dadi soso sesuki wowo asik mesti mateni apa iya sesuki wowo sesuki wowo jadi bobo, jadi bobo, jadi sosa, sesuki wo, asik. Iyo, asik Pak RT punya asik. Kondomu marang asik. Bakal berjalan. Apa iya? Sanjaya dan restuiku kaya tepung kaji nang dhuwur meja Gusti restui wong tuwa bisa apa aja di bobo aja di bobo susuki wo I'm